Sira Tanjung wanuh-wani tumindak bandrek jina bedang selingkuh karo wong lanang liya. Mboten Kang Mas, menika namung tetembungan ingkang ngayawara kemawon. Wah, iki wis sumebar. Akeh wong sing padha ngrungokke jare Tanjung wis wani selingkuh karo wong lanang liya. Mboten Kang Mas. Ora. Kula menika namung tresna kaliyan panjenengan. Abang kandakno abang, putih kandakno putih. Saestu Kang Mas, kula boten tumindak setting dhateng panjenengan. Gelem ora gelem kowe kudu nampa pidana jumbuh kelawan keluputanmu. Mboten Kang Mas, kula boten nate tumindak setting dhateng panjenengan. Apa tenan?